Kowe ngerti rasane urip dhewean? Dadi anak tunggal kuwi ora gampang. Wong mikir aku urip kepenak. Apa-apa cukup, ora kekurangan. Nanging sakjane aku kekurangan siji sing paling penting. Peran bapak lan ibu. Waktu aku cilik, aku ora nate diantar sekolah bapak lan ibu. Ora nate digandeng tangane. Ora nate diomongi, "Hati-hati yo, Nduk." Aku mung ngerti saben esuk bapak ibu budal kerja lan mulih nalikane aku wis turu. Aku gede tanpa tau dirungokno dongeng, tanpa dipangandikani apa sing bener lan salah. Aku sinau dhewe, aku tiba bangun dhewe. Aku urip sakarepku. Mergo ora ana sing nuntun. Tapi saiki nalikane aku wis rumaja, wis biasa mandiri, bapak ibu mulih lan nuntut aku iki lan kuwi. Aku kudu pinter, aku kudu sopan, aku kudu manut, kudu iki, kudu kuwi. Lah kok lagi saiki? Kok saiki ngurusi aku? Waktu aku butuh, bapak ibu ora ono. Nanging saiki malah pengen ngatur-ngatur uripku. Ing ruang tamu, aku lungguh lan wong tuaku ngadeg serius ing ngarepku. Nduk, kowe kuwi kok ora nate ngrungokake pangandikane bapak ibu. Kowe kudu ngerti tanggung jawabmu. Kowe ora bisa urip sakarepmu dhewe. Tanggung jawab? Aku urip dhewean, Pak, saklawase. Tanggung jawabku ya awakku dhewe. Bapak ibu ora nate ngancani aku, saiki malah ngatur-ngatur aku. Nduk, ibu karo bapak kerja kanggo kowe, supaya kowe ora kekurangan. Aku ora butuh duit, Bu. Aku butuh bapak ibu. Aku butuh wektu, aku butuh dipangku, aku butuh dirungokno. Butuh digandeng tangane. Saiki aku wis ora butuh maneh. Aku wis biasa urip tanpa bapak ibu. Suasanane berubah. Wong tuaku njaluk pangapura marang aku. Nduk, bapak ibu salah. Bapak ibu kesusu kerja. Nanti lali yen kowe butuh kita. Ibu kangen bocah cilik sing biyen tansah goleki ibu. Saiki bocah kuwi wis gedhe, wis adoh. Sajane aku ora pengen adoh. Aku mau pengen dianggep. Aku pengen diweruhi yen aku ono. Nah, saiki aku ngerti. Bapak ibu ora nate pengen ninggal aku. Bapak ibu mung pengen aku urip kepenak. Aku ngerti niate. Sanajan carane bapak ibu kuwi salah. Dadi anak tunggal kuwi ora gampang. Nanging aku ya ora dhewean. Aku mung butuh ngerti yen bapak ibu isih gelem nyekel tanganku senajan aku wis gedhe.